Iki anu ya longan. Tuh, anu. Iya, ini buah kelengkeng ini. Kelengkeng. Iki pelem. Iki mangga. Mergone rane wae. Oh, matwe lek rene pas musim buah. Oh, dadi wareg. Lah dhewe koncone nek kono adhe kok rene ning ndi iki? Enek dalane ora iki? Ora, enek mabur. Lah kan wong-wong ngurung nang rene kae. Heh? Ngurung ngene. Ica. Explore di tengah hutan. Golek opo? Wah, enek wali. Wah, enek gubuk bambune bareng. Gubuk derita. Oh, kuwi enek burung. Lah iki lho, burung apa jenenge? Lah iki enek dalane rono banget iki. Burung naon atuh? Iki enek kepitinge bareng. Duh, kok enek suarane wong-wong kok kono, Mbah Hana? Enek suarane wong-wong kok kono e? Enek. Lha iki sing rono ditutup po? Welut. Bu. Iki mesti akeh kepitinge ya nek kene iki. Enggak medun. Golek kepiting. Iki lek ngarani apa, Mbak? Mbak Hana. Lah wah. Hah? Iya. Tapi bener-bener anu lho. Hutan ya. Mun di mana iki? Lah ya dalan sing sijine. Engko ade mulih rono balik ne. Aku kan penasaran wong kuwi kok liwat kene ngono lho. Dari mana coba? Sayang ora enek buah ya. Sampeyan ra mule-mule lek enek buah. Lho, enek wong kok, Mbak. Oh, iki buahnya apa sih, Mbak? Eh, aja didemok. Beracun. Tapi kok enek wong nek kene, Mbak? Mbah Hana iki ngendi yo? Lah iya. Iki ketoke jeru wae. Eh iwake akeh. Ih, apa iki iwake akeh Mbah Hana tenan to? Wah, iwake ya Allah. Barisan pasukan ikan. Ora wedi wong ya? Ya ora wedi lah. Apa kok ngene? Kayak sak mono kaya no. Itulah sampai kemandang-kemandang. Iya, trek iwak kuwi. Wah, jangan koyo ngono delokan. Baris berbaris pasukan, siap grup. Tapi lek ning ngen manggon ngene iki bisane iwak akeh. Kan anu iki bertelur terus. Orang ngono gone kan butek to. Oh, berarti semua ada penjaganya ya. Merah putih. Nanti Mbak Hana. Kembang apa ngarani?
Iki sing nek Indonesia lho enak. Explore hari ini kita benar-benar berada di tengah hutan ini. Apa? Kembangan lah. Mandarin. Ih, hutan tenan iki Mel. Iya. Wayah yo. Lah awane wayah penak-penake masuk panggon. Tapi wong arep kuwi kok mesti ra trimo. Iya, laporan. Lah aku wong mau ngombe kok. Iki lho kena nggih jamu ya sana iki. Iki jenenge apa? Anu kuda. Ekor kuda. Iki mung kan wong kek mau ya. Wah, sini. Iku kemaro ya? Heh, kemaro. Lho, ene wonge nek kono bano yo. Jelas sampeyan dapat hari ini mau. Itu jangan satpam kehutanan. Heeh. Menteri kehutanan satpam security kehutanan. Oh, kae cara nganune mel. Mancing maninya. Nek kok meh. Mancing ah. Nek kae ya. Oh, awake dhewe mung kok ana Mbah Ana. Kae. Mosok. Iya. Kuwi lho, omah iku. Heeh. Kayu-kayu kuwi mau. Ayo. Heeh. Iki wae jala-jali. Tapi iki. Wah, neng gak kene foto Mbah Ana? Foto? Itu orang alun-alun ini bu. Justru wapi neng kene foto? Wah, foto ini ya. Yeyu kangkang itu jenayek. Foto sih. Oh, Matri. Wah, nice. Thank you. Messenger. What your Facebook? Hayati Mafi Fulus. Api, pokoknya keren. Jani so refreshing ya. Iya tenang jam. Jadi tapi rananya dijegurnya biur. Di luar ya Mel? Ya jalo. Gue ala pedus. Tapi kayak ngarit poin nak Mbah Ana. Ini tenang itu sapi lima ya. Besok ketika solo mulu koyong ini lo. Lur, nanti ngomong sapi nanggong sampe lur. Iya. Nih, suketnya drok nih. Wah, suketnya koyong ini lo lur. Isu di red. Sesok dukul. Delokan koyo ngono sukete. Napa kok sapine lemu-lemulur? Dijamin. Dijamin. Eh, ditanake sampeyan. Ade nang ndi? Oh, kono-kono ya. Enggak usah nggih LPG. Iki rono mung ndi meneh? Bali. Heeh. Galak rono? Embo. Teng kok iki. Oh, iku kunto iki ta ya. Iso mlebu ra iso metu. Aduh. Napa? Loh. Kok iku muni dhewe ateku. Hayo. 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 Iki explore nek tengah hutan lho.
lek HP-mu muni dhewe kon ngosi ya. Jalan yang ke sana atau jalan yang ke sana ya. Jadi sih mending metune. Lambu. Tapi paling podo lah jalur kuwi karo iki. Ya podo lah iku wong mubeng rono kalau bal ketok. Nah iya. Jam kuwi iki. Di pete. Di pete. Iki. Kalau tiba iki ngono. Apa iki, Mel? Kok wit kopi? Lah yo, Bu. Alah. Iki urung kubungan kabeh wis kepanasan. Wis sore, engko timbangane dusir. Adek ora iso mule. Ngendi Mbah Ana? Dalane ngendi iki? Ngendi? Hah? Kono to? Kuwi engko sanu mlebu hutan ne. Hah? Enggak kono jembatan kuwi. Iki kok mlebu hutan to, Mbah Ana? Wah, wow, oh iki dalane metu. Ngendi? Lha iki enek apa rene iki? Burung. Mama hang fan ko to ah. Lu ko teng ko lo. Ông sing. Mày công chiều hàng ko hả? Ồ thì có đi đầu tiên kêu hả mẹ? Công chiều. Ồ hả hả không có sai. Đầu tiên ngó không chi hàng pin to mà. Hàng fan chu hồi. Gek sik puwanas Mbah Ana yo.